iso penek kae Mas Gareng nek joget. Aku karo sing ngendang wis setel. Nggih, sing ngendang waras sing joget ra waras dadi sing ngendang waras sing joget sehat. Sehat. Ora patek waras. Nggih. Kok ora tau ngelem aku. Sesuk tak kelemke Mas, wis ta. Wah, dikelemke iki tegese dikom. Ngene lho Mas, mulane kula ora ngelem ya ta, mergo adane ra enten wong sing edan pengalembono. Betul. Niku malah dadi wuru. Oh. Betul. Dadi cukup mengapresiasi. Cukup berlebihan. Cukup ditarap bisa saja, aja dilem apik. Mengko ndak pangudine berkurang. Leres Mas Gareng. Ya, saking semangatku mergo sing mirsani ya isih akeh itu. Alhamdulillah. Hebatnya Jawa Timur tuh dikasih tontonan wayang. Tepuk tangan untuk Jawa Timur ora ada wajan. Aku rumong sayem kok Mas Gareng. Nggih. Dasare ya isih dikancani diesel. Waduh jangan suarane gayenge ra jamak. Aku rumangsaku kaya anu ya cedak kapal ya. Ning iki tenan ki pirang-pirang dina nyambut gawe di hawani panas bengi iki treces adem ning dadi seger ning awak. Nggih, cuaca tidak bisa diprediksi Mas Gareng. Betul, dan harus waspada ini pancaroba banyak penyakit. Siapkan badan dengan minum vitamin yang ya paling tidak melebihi dari biasanya. Sing cocok karo awake dhewe nggih ta. Nggih. Mergo sithik akeh dengan kondisi cuaca seperti ini menungso kaya awake dhewe niku ya melu urun lho Mas. Betul. Nggih to, upamane nganti dumadine banjir. Betul. Niku menungso ya ana saperangan sing ora tanggung jawab, seneng ngethok napa wit-witan, gunduli alas, bareng banjir terus sing disalahke sing gawe urip. Nah, sakniki kan usume ngoten niku. Intine keadaan alam atau dunia ini tergantung penghuninya. Nggih. Manusia dalam hal ini manusianya ceroboh ya mundake penyebab musibah. Mula kudu ngerti kaya ngendikane para pinter, kudu ngerti bahasa alam ngoten iki. Bahasa alam nih aku percaya yen piyai wah dasar iki main ning brangkal iki saestu Mas. Luar biasa. Sing pirsani wit sore wae wis jan. Kula niku sekilo wis dicegat ra entuk mlebu. Wah, aku ki arep mlebu ketutup pedagang PKK kuwi. PKL. Apa? PKL. Oh, wis pokoke kuwi wong PKK barang melu mremo dodol ning kono kok. PKL niku pedagang kakinya 5. Nggih. Berarti kok tak teliti loro kabeh. Neng luar biasa, salut untuk Piai Brangkal. Hebate ngeten niki. Niki Pak Ambon Donoroso ora tanggung-tanggung. Betul. Sing entuk redana ora mung Petruk, Pengrawit, Pesindhane klebu para bakul-bakul padha kedanan kabeh. Ya ta. Muga-muga kabeh bakul diparingi laris. Amin. Sing jaga parkir yo akeh sing nitip sepeda. Lah nggih, amin. Wis, sapa meneh? Wes semuanya kerjeken karena Pak Yarno dan Pak Ambon punya hajat memasukkan putra putrinya ke rumah tangga. Pertanyaannya apakah arti rumah tangga? Apa maksud dari kata rumah tangga? Iki udah ada gathuk meneh. Nggih. Itu ruang untuk ibadah. Betul. Jadi setiap orang yang sudah berumah tangga nawaitune niate ibadah. Leres. Maha besar pahalanya karena dok ijab kabul nganti kukuting yuswa kuwi diitung ibadah. Mula maha besar. Nggih. Tanggung jawabnya dunia akhirat. Ngatos-atos orang berumah tangga itu tanggung jawabnya dunia akhirat. Nggih. Garislah yang lurus menuju ke keluarga yang sakinah mawadah warohmah. Nyonto rasa adoh-adoh gitu Mas Gareng. Napa Mas? Nyonto mantene ya nyonto Mbah Kakung karo Mbah Putri wae. Leres Mbah Kakung Mbah Putri. Mbah Tasmin, Mbah Kamirah niku sisa nggo conto. Pancen panjenenganipun Mbah Tas Plus ki Mbah Tasmin. Saiki wis plus ora min. Wis tambah ki putune ki wis tambah putu lho ki. Wis plus lho iki. Aku ya lagi ngerti jebul Mbah.
Tasmini saiki wis bles ta. Oh, wong iki kandhani kok ora ngandel. Nggih, Mas. Beliau sudah bungah atine mergo putune wis punya pasangan. Leres. Lah, Nadya prihatin sing tuwa, anak putune mung kari nemu mulya. Ning Nadyanto mekaten ya aja terus pangku tangan terus jagake ora kena Mas Gareng. Betul, iki kaya panjenengane Pak Ambon ini orang yang mempunyai 5 R. Apakah 5 R? R pertama itu pinter. Beliau pinter karena cerdas memilih peluang. Nggih. Nah, pinter terus nomor loro Pak Ambon kuwi bener. Nggih. Tumindake bener, mula rezekine ya banter. Beres. Terus R ketelu Bener. bener. Bener ki sing saiki angel dingerteni karo wong. Bener kuwi tepat. Tepat dan wis pokoke melebihi dari hukum bener. Nggih, terus papat Kober kaping 5. ora gampang keblinger. Ha, gae. Bagong iki aku seneng nek gareng. Ora keblinger. Ora keblinger beliau Pak Ambon ora mudah keblinger. Walaupun pengusaha yang berhasil tapi tidak mudah keblinger. Adane kayak ono tembung tambah bondo tambah slogo. Tapi kalau beliau tambah bondo tetap prasojo. Leres. Mula anu Mas Gareng, apapun pekerjaannya aku ya aja dipandang dari sebuah nama. Gitu. Upamane mung dianggap malah mung golek rasa lho. Iya coba. Betul. Aja meneh kaya panjenengane Pak Ambon rongsokan pesawat. Semarang iki kerep nanggap aku rongsokan biasa kuwi Mas. Nggih. Mula pekerjaan seseorang tidak bisa dipandang sebelah mata. Nggih, aja disepelek. Kadang disepelekke ning jane kuwi malah nguripi marang wong sing nyandang profesi kuwi. Terus perkara penampilan ya aja dienggo ukuran gitu Mas Gareng. Betul. Wong niku duwe prinsip dhewe-dhewe. Betul. Nah, aku penampilanku apa warnane prasaja gitu. Terus dununge ayam tentrem kuwi ora ning omah loji. Ning isine sing ning jero omah kuwi iso gawe seneng apa ora. Tentrem ayem ning ati. Lah nggih no. Nembang Mas. Ayo. Wis nembang kabeh iku. Lah nek jenengan dereng. Ya. Njalukmu apa? Kang rembulane tanggal 1. Yen pengen urip lumayan sregepono anggonmu ngabdi. Tanggal loro yen pengen urip lumayan sregepo ngaji ben ora bodho. dadi petani asolate aja nganti lali apa maneh yen wayah tandur salate aja diundur. Aja nganti wegah apa maneh yen wayah panen salate aja nganti lereh.
arep munggah haji. Repot yen dadi yoga Salate blas ora ana. terus Apa meneh sing tukang kendang ora tau salat seneng wedokan. ngopo kok kaya nesu iki wong iki rasane nesu nyambut gawe iki saure seneng Nyambut gawe ora nesu ki yen mlakune kepenak. Iki moyen mobil no 100 km per jam lho. lho malah ndang tekan no piye to Ndang modar kok. Yen mobil ndang tekan iki menungso je. Ingsun pribadi lak manusia. lah nggih ya terus ngelokke seneng wedokane ya sing ngendang ya getun Kok getun tak nek seneng wedokan. Sing ngendang ki lanang apa wedok? lanang Lanang seneng wedokan ki lumrah ra. oh iya lumrah Lah mosok lanang seneng lanangan. Lah kuwi ora lumrah. ning ana Oh. Ya yen ana kuwi kecumali. ya Ah, aku sing kepiye sing ora kecilik oh didelok kok mburi iki wedok kok karo dirangkur lanang ya saya sing macak wedok ngono kae. ha iya Disawang. rumasane kok mburi iki rezeki kae barang dirangkur bae teguh Bareng gede padha bareng diwali lah padha to. nyapa Mas Aku kuwi tenan kok. Mbak Elisa Oh sik, apa aku urun. apane Aku tak tembangke dhewe no. oh arep nyandra dhewe Iya no. nyandra kuwi parikan ta Iya no, ya tunggal iki mau lho. oh iya ana urute kok ya Iya. repote marek kita disinden Mau wis, mau wis. wis sinden repote ya dadi yoga wis saiki mau arek Kowe bibit bakdo nganti saiki ora prei ora kesel to. Omong wae. Aku tak nembang geti, tak omong geti. nggih wis ngono dan Kawit kurang piye ta jan aku ora ganggu pokok kleru ngerti aku meneng sore ngerti aku meneng piye Ketemu iki kejuwen, wingi ketemu iki kemenengen. Gedhe sing kejuwen sing meneng ati kaya wong bisu. lah kudune piye ta sak cukupe Ya sak cukupe, sak madya. wis ngono Bismillahirrahmanirrahim. Repote dadi dagang. iki Kok sik? sik apa neh Kowe iki ketoke ora omong kedokmu iki lho. Iki nyuwoke. wis kok senengane wis aku tak ora ngapa-ngapa Lho ora tak ngomong apa kowe mbubarke wayang sapa? lah ngono sampeyan nembang sik nek wektu nembang Nah ngono pembagian kerja. Repote dadi dagelan. Tak Mas tabui Mas. Tabui. Aku ki lak dagelan iki meneh. Tabui Mas ya. Wis to, engko tak jak royal. Ya. Repote dadi dagelan. Dagelan. Oke. Yen kowe pancen kowe nyiyang aku, nyekait aku, sesuk ora kumpul aku. Padha preine. Mas, tolong tabui Mas. Mas.
Mas tabui. Tabui ya. Iya. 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 Wes. Oh, ora jigloke ora apa-apa Mas aku. apa? Ning segone Afia. Lendele iki sego iki wis sore nang kene. Klebu buah potongku barang dideleki dhek iki. Sorry, Bang. Sorry, Bang. Nek perkara kok tak ora apa-apa. Ya iki pengen tinggi sari iki. Apa? Jan kaya warteg. Iki sore kotak iki mulane ditutupi ireng ora mergo ben apa. Ben nutupi kerduse. Aku ki bangsaku iki ra tutup kotak to. Lah kok dilandati kok sok biasane ra gliu ki mergo ana gegone kuwi to. Kandhani ya diati. Kuwi ane golek gaweane wong tuwa ae. Wis ben ngono ki wah modal iki. Moko diicing besok wayang rampung langsung mangan. Ha wis ben. Wis ben ajar prihatin. Ya sesuk tak jane resari ae. Iya. Ayo Mbak Elisa rene, Mbak Elisa. Aku urung nembang. Oh iya iya iya. Wis tak sik. Sik, wis ben. Repote dadi dagelan lho. Lah ya wis entek dhewe kok. Ora nembang ora patek. Wis kono kowe nyambut gawe aku tak melu ngewangi benake iki. Oh, alah. Wong kok percaya apa ora? Bocah siji badhok. Ngomongnya Iki ora ono peristiwa iki ora konangan lho. Selama ini wah ngumpunge kerdus. nek pengen kuwi iki rung sepira kuwi. Ora, kowe iki ngombe kok arep adus. Aku ki alah batin iki lah ngediar ya. Luar biasa wah. Nek ya ora apa-apa, aku ora maido bocah kuwi nyambut gaene sedina raya. Ora ana lerene. Mula ya wis ora apa-apa ya Le, banyak energi menimbulkan semangat. Ya, wong ki do keimanane. Heeh, ya. Bisa menimbulkan ngorok yang berlebihan. Ora tau ngora ya pian. Ya. Kana kuwi bosmu kei siji. Wis ben iki masa pertumbuhan. Masa pertumbuhan piye wong Mbak wayang. Elisa. Aku ora nembang ora apa-apa, sing penting kowe. Kok nesu ya. Ora nesu apa, aku diskait ning kene iki. Aku kepengin arep muncer ra entuk. Piye to, Pakde? Aku nembang ra entuk. Udah tadi wis nembang kok isih ditanduk-tanduk terus sak madya wae, rasah kagean. Madya ki, madya wis pindah. Oh iya, madya sejengan aja ora kagean. Karepku yo ngono, karepku ngono lah ning ora diiringi kok. Lah yo kamu tadi nyawer mung 50. Gareng Semarang lho. Jam terbang tinggi lho, duitnya akeh nyawer pengendangmu 50.000. Ya sik ditambahi ngono dadine ya do semaguh gitu loh. Nah, ngono. Cek sapa ki? Lah ya sik ngendang to, Mbak Mas Nanda, Mbak Nanda. Iki 50 tak keke kowe ning aku 3 dina urip melu kowe ya. Oh berarti uripe 3 dina kuwi. Hei. Lah piye maksude? Nunut. Oh nunut 3 dina. Pas rasa tak tekei aku cek mati. Ndak bosmu sing ngomong ndak. Waten Jawa, Pak. Mbak Elisa. Petro. Saya sangat berbangga hati kali panjenengan karena panjenengan kuwi sak liyane sesindenan ning ya kersa nyekel cempurit utawa gelem dadi dalang. Betul. Oh, ya lah. Dalang wedok sing ber-IQ tinggi ya inilah. Nggih. Tak boten pati yo saged, tapi nggih karena biyen sekolah S1-ne dalang yo kan yo isin nek ra iso ngono. Dadi yo setetek iku wau lho. Sethithik setetek kowe.
Setitik ning tapi Pak Bayu aku yo bangga nek kok bangga nggih sinden Abi nggih saonten sing saged ndalang enten iki ta nggih kita sapa iki sapa curut iki kesayanganku kuwi ora turut kuwi ya piti Mbak Eka iki ya iso ndalang aku ya seneng iso ndelok tenan aku ngalembono karo kowe apa nyatane S1 perdalangan, S2-nya psikologi. Wah, paling tidak dengan ranah atau media perdalangan kowe iso memulang marang penonton wayang. Ya, yuk belajar. Psikologi ini masalah jiwa ya. Jiwane. Kira-kira jiwaku piye? Jiwamu nek tak terawang yo sakit. Sik ahli psikologi kok diterawang lho. Lah tetep bae diterawang kalau ditakoni. Saiki tak takoni. Kamu sok joget apa ora? Ana ciri-ciri seseorang sing kudu dipresake. Nah iki kudu tak takokke ana papat. Papat apa? Kowe sok joget apa ora? Ning umum sok joget apa? Wah, kok ning umum, nang WC umum joget kok. Oh iya, senang joget. Joget. Kamu sering ngomong sendiri ya? Iya. Sering ngomong sendiri. Nek pita to ki? Ya, ngomong sendiri sering. Joget ning umum sering. Ngomong sendiri ya sering. Ya. Kamu sering udo enggak? Udo itu loh. Udo ki maksudnya saya pakai baju. Telanjang. Telanjang. Iya. Telanjang dada. Iya. Oh, jangan dilihatin aku yo isin. Ora apa-apa potenso. Sering. Telanjang dada sering. Yang nomor 3 juga. Ya, kamu sering sobo pasar, terus sering sobo ya dalan, kayak gitu sering sobo pasar, dalan. Aku kok ora enak suwe-suwe aku. Sering enggak? Ya sering. Ya weh kowe berarti ODGJ kudu tak. ODGJ. Aku ODGJ. Ya. Benar ODGJ, benar. ODGJ ki apa? Orang dengan gareng jalan-jalan. Piye? Oh, dengan gangguan jiwa loh. Wah, Alah aku mau takon, kan aku nggak mendiagnosis cuman takon lah mbok jawab kok hoo kabeh. Wah, ora enak lho. Wah, rupamu ayu. Piye? Aku seneng. Wong tunggale. Aku doneke ODGJ ra masalah sing penting cedak wong ayu. Iya. Sing penting ditanggap karo pambon. Nggih. Mula ODGJ ning ana manfaate gawe senenge liyan. Nah. Ya ra Mas. Alung ra ono manfaate. Timbangane doneke ODGJ. Ora. Ya awake dhewe iki yo mlebu ODGJ kabeh. Aku ki edan ning edan kagungan, edan budaya. Alhamdulillah. Apa yang saya lakukan demi kebudayaan. Edan sing migunani. Ya, betul. Ya jane ya ora. Wong angel terus bukan kok ya. Edan kok migunani. Mbak niki enten nawala. Napa niku, Pak Pedro? Iki mau ngersake pralayar wis. Sampun. Saking masih kados nggih, mpun kula wau. Kula sakniki nyuwun tulung panjenengan gen nembang sesarengan karo Mas Gareng, mau nembang dhewe Mas Gareng ora cocok to gen tak goleke pasangan Nyidam Sari gen ditembangke Mas Gareng. Bapane gandrung Mbak Elisa. Lah, kosek. Yo ora ya, dalan-dalan wong wedok ya aja cepet-cepet ngono malah gila. Belan-belan aja. Cepet-cepete piye? Kamu cepet-cepet mendekat aku yo gila malahan. Yo pertama gila. Terus kedua ganyemi. Ya belan-belan aja. Nggih. Nek ketoke kok Mas Gareng karo Mbak Elisa kok jegleke kadoane, Mbak. Bangune sing imbang. Sinten sing imbang. Eka. Ayo. Cocok nih. Ayo, Kak, goleke sing Ayo. imbang. Eka. Iki sing iso imbang. Sayanganku. Ayo, ndak ngene. Apa? Mosok Bar Elisa terus digolekke diselesaikan. Aja ngenyek to. Cantik lho kabeh Mbak Elisa bangga karo cantik lho. Deknen kok. Lho, piye? Wong wedok mlakune nantang kok. Ya ben to. Eka. Dalam Kang Pedro. Waduh. Sing melek to kowe. Alhamdulillah Kang Mas itu. Alhamdulillah.
Ayo kowe nembang karo Mas Gareng. Aku gak durung ki. Heeh, diapit wong loro, Mas Gareng tengah, Mbak Elisa. Iki ana nggih. Nah. Wis ngene iki lho. Iku ya hok aja aku to. Tengah, penjenengan yang tengah, ini Mbak Lisa digandeng. Yo. Mbak diperiksa ke puskesmas. Yo. Ora enak ya omongan iki. Bae diperiksake nang puskesmas. Ora usah diperiksake, wis ben loro. Diperiksa ora kurang. Kok ben loro lho. Diperiksake ora gelem. Ning yo cuk, tembunge bae diperiksake wis sembah diperiksake. Lho ki ben sehat tok, kontrol kesehatan penting. Apa kudu lara? Wis ora jejer wong ayu-ayu ora patek. Yo, gandrung sik. Sapa sik sing gandrung? Yo iki lho. Nah, bar iki terus Iki. apa sih iki neh? Sajak edak sio marang aku. Apa jeneng sira aku ora ngerti marang aku. Aja malangkrik ndak dikira ceret. Ora apa-apa aku ceret, apa ora ngerti panjenengan kuwi aku sapa? Sopo? Sejatine ngono aku ki dewa. Dewa no ulen dewa saka kalangan Sura Menggala. Kok sing Bengi sing dewa anu Ya wis sak karepmu. dewa nakoda nih Mas. Iya. Naroda. bengi iki Naroda nakoda. bengi iki sijan sing adek kok do sentet ya. Ora nembang lagi. Yo, nembang Gareng. Nembang. Duh, wong ayu. Yo, yang apa? Duh Elisa. Ya. Apa pujane ngati Oh alah. Ora bablas ora mesake Mbak Elisa yo. ya, kaya wong golek nggon. Iya. Lha kuwi enak kowe bisa. Yo. Kaya Dilak. ya wis ben to bebekku dhewe kok arep tau lu arep ora sak karepku to wis. Ya. Jaluk. Kaya ngene wong nandang Ora entuk ngrangkul sik. jare roman. Lah ning ngrangkul ya ning wektune. Oh, ana wektune ta? Ana jarae saiki sih PPKM. Nah, samene. Ya. Kok nek wis rampung PPKM lagi nyedak lagi ngerangkul. Wong nandang asmara Trijine sik. Ya ngicipi petis ya. wong ngicipi petis. Roman kok ngicipi petis. Ya. Lah aku kapan? Aku lho ngenteni ning kene antek garing. Kowe kungkum sik ning ngono lho. Mas aku sindan nek dikom aku pentil. Iki giliane iki mbok tuwa sik kok lagi mbokno. Oh iya, ya wis. Apa mongah wakku dewe Malik ganti. Duh. Waduh. Duh dewa waduh piye ta? Wah wis to. Masamu aku ngene iki yo gak enek kesempatan untuk memperbaiki keturunan lho. Kok iso saja sia-sia karo aku. Lho, kaya ngene ninting terus entuk pendabem ngene. Penuntung. Iya. Duh. Punukmu kok gede. Duh dewa. Duh dewa. Jawa toko. Ganti Mbak Elisa kana. Malik Was. Cepete aja. Allah. Mringwak mami. Dirayu Mbak Elisa cepet. Elisa. Iya, Kakang Gareng ana apa? Kok kaya perewangan ini Mas? Ora apa-apa. Nek ngono kuwi malah sabar. Pancen ning donya kuwi wanita kang tak tresnani ya amung bojoku sing ning omah kae. Iya. Harmoni kowe rawan di streaming. Lha iki di streaming bojoku nontone. Ya nek bojone ya bojone ning Kan panggung ya ning kita hanya panggung. berperan. Iya. Ora ngerti bojo. Justru encok-encok kuwi resikone gedhe padha-padha beresiko tenanan. Lah Pak Dik.
budhe gareng enak nesu ngene ya. Kemaksamu babon ngono ya. Nesu. Besok kapan katakan jejen lambong ayu ya sing lanang sing wedok ayune kaya ngono kaya sembrodro sing lanang kaya cakil lakone iki apa Sembodra kepethuk cakil ora enek ta ora ana Sembodra iki kepethuk larung Sembodra larung apa karo Sembodra kepethuk Janaka oh ya wis Kakang, aku sesuk pengen dijak jalan-jalan. sesuk mlaku-mlaku jalan Iya. neng ndi Ayu Ya paling ora ning sing ana kewan-kewane kae lho. kebun binatang Ya, kebun binatang. kakang aku sesuk yo njaluk tumpakno mobil karo panjenengan lah mau didol ning ngarep kono lak akeh to endi mobil diseret benang kae motor-motoran yo nabrak kowe piye terusan kok iso motor-motoran juga numpakno aku ki lho lah kok kowe kok njaluk mobil aku lho wong aku dhewe rene numpuk kok wong njaluk kok mbok njaluki sak lumrahe kaya Elisa ki sesuk tak jak neng kebon raja mirsani kewan-kewan apa sing mbok senengi kethek mbok menawa sing tak takoni kene kenapa kowe sing jawab mbok menawa dhek kan kancaku nek dhek kesel omong tak wangi omong ngono omong kok diwangi iki lho nek kesel Kakang, apa ya upama lho iki. wong edan mula kok bokongku isis Ngapa tau kok ngene-ngene? ya direnggangke ngene iki wong mosok kancane main aku gak melu main main apa main apa Umpane kaya ora nek kanggone ngono. lah iya Ah jalan-jalan ning ndi Mbak Elisa? Elisa jalan-jalan ning ndi Ning kebun binatang iku mau lho. iya ya besok tak terke ning kebun binatang Iya. apa sawetara kowe tak duduhi iki ana truwelu sawangen Dita, iki truwelu iki iki truwelu. iya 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 Aku ya weruh ramung truwelu ning kene. iya Ana baya. endi Iki masa iki baya genah tekekno Kok ada suwi lo mutung iki lho. umpamane jare umpama kabeh mung Kono suwi umpama apa? kok. aku lagi Drama iki lho, digawe drama. serik karo wong wedok iki lagi ning kene iki Lah ngopo masalahe? bojoku iki ning omah isine mung yes tok lho ayo Duk yes Ah terus oh yes oh Iya. ning kene diloke sing siji boyo siji tekek ora ana pilihane bangsa melata tok Ya jane wis upamane ganti. ya paling ora ki aku ya apa sing apa merak lho Ya ngene wae Kakang, upama aku dadi dalan, upama aku dadi margi kowe dadi apa? aku mesti dadi motore bendina tak blindes terus lho kok jegok to bocah iki guyu kok jego. Guyu ki. Oh, guyu. Seneng Wis saking lingsem-lingsem senenge, ngono ya. lho. mosok guyu kok kaya kikik kuk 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 kuk. Terus nek aku dadi kompor kira-kira kowe dadi apa ya? aku kan bakal dadi carete bendina tak tangkringi terus ganti aku nekno Takono. aku dadi apa jenenge kuwi apa kae Dadi kembang. dadi kembang aku kan dadi tawone terus bendina tak entup Enak tenan iki. Upama mangke ya Kakang. apa Upama aku dadi cara mobil ngono ambulan kowe dadi apa ya? Mayite, mayit Kuwi pas kuwi. mayit ora lah umpamane apa apa ana ta arep entuk wong ayu kok dadi mayit iki lha umpama mungan dadi upama iki ora ana apa-apa roman kok rembug mayit romane wong Joko juru kunci apa piye jane iki jane iso roman ora to Ya kan mung drama upama. mulai ganduk Ora ngerti nek iki mung drama. Nek drama karo kumbara walah wah Kok ya. Ya Kono ndek iki. tenan kono. ganti aku Umpama ya. upama kowe drubeksa Nah koda kok dibriksa. do nakoda
tanpa prau. Tak iki kok umek ngene. Ya jenenge senenge digandrung sombong der sombong senenge wong lanang. Kasat saraing colotri. Leleng. Ngidam saria. Ora kucing kawin. Mara. Sing nembang Mbak Elisa ya. Elisa. Ya. Aku dayung sapa? Mbak Elisa ya. Oke. Ya. Yo. aku duduk sik neno. Ora sah kene kono wae kok. Duet. Yo, seben. Kok nang kene ae. Irama seger yo. Wis diaturke Nyidam Sari. Sik, ampun kasih Mbak Elisa. Oh nggih. Iki, Eka. Nawala lho, Kak. Nyuwun lali janjine sing nembang Mbak Eka. Nggih. Saking Pak Cip, bos Bale Pasar Minggu. Mugi-mugi lagon menika saged dados jampi saya. Bapak Sukimin Ajikot SBA Jakarta. Wonten wajibipun Rp200.000. Ya. Ayo, iki. Lali janjine. Nggih. Nggih. Ning anu dibawani sik. Apa wae? Ana disilihke sik no. Kangenku tanpa upama. Ana kuwi, ayo Kak. Kaya ngapa suarane gen Mas Garing ngerti. Ya wis. Yang nang ingsun. Kok kowe iki apa? Asam sing-sing. Rungokno jeneng ingsun. Oh iya ya. Tak kira sing-singso. Kuwi omong dhewe lali dhewe kok. Ning seber ra apa. Wis ben, ku ganep-ganep. Heeh, kok komplek-komplek dasaran kotak. Sik to. Iya ya. Ya. Piye bawane kae? Ya tak lagekmu meneng aku. Kangenku tanpa upama. Kangenku tanpa upama. Luar biasa. Malah diginake. Oh kita alam tenang gitu. Wong ngelem kok malah Luar biasa. Ngelem ya ngelem. Ayo. Nek sampe Lali yo bakal. mong sliramu.
kang dadi angger lari apa Mas Jare? Ah, Kang mungkin kamu siang banyak itu. Takon kae. Kamu sing mulai. ciri khasnya. kang dadi Dadi apa? telenging ati Sambung Mbak Elisa. Was lawas. Was lawas anggonku nangga Ora enak iki. Lah ora. Iki kaya nyangking wedhus. Romano kaya geret wedhus ngono. Sapa ngunekke Mas Jare wedhus? Iki lho. Oh, ngenyek Mbak Elisa kuwi. Aku cuman ini kan maksudnya roman gitu loh Pak Bayu gini. Terus kan tak geret ke sini biar kayak India gitu. Kok dia ngomong kalau dia wedhus sendiri, aku nggak bilang Oh, loh. dia tuh bukan wedhus, Mbak. Terus apa? Sirintil deh. Oh, seri. Kowe malah telek wedhus e. nek nggeret aja iki nek nganggo dadung paremburi Ya Mbak Elisa. Oh, do kalapatiku, Bang. Ya, Mbak Lisa. Nanging ngomong. Ya. yuk Seliramu nate ngendika. Ya. Aku nate ngendika apa ya? Ibu-ibu meneng cep. Yo Eka, saiki tutuke. ngelingono Oh, kudu eling apa ya? Ya kudu eling apa? ora sama eleng-eleng apa kowe iso ngeleng-eleng Bahasamu ki ora duwe nalar. aku arep ngomong ora ndek utek ora wani Nalika nalika dinoka Apa ya? Ya apa? seliraimu Seliramu kok seliraimu? ramu Seliramu ora nganggo imne. Seliramu kok seliraimu. berarti gak nganggo rai seliramu gak nganggo rai seliramu gak nganggo rai ta Yo, iya lah ora nganggo rai kok yen raup piye? Nganggo. seliramu Beda. nate Jenenge ra raup. ngendika Sejen kon sejen. Mbak Elisa lanjut. Alisa. Tresno lahir trusing batin. Lali janjine kan. Maka, ayo, maka Yuk. digarap sing pinak ae. Maka, yuk. ya ngoro Yo.
wis diaturke lali janjine. Adikku gini, adik wedok Niken Salitri, ayo. Ayo, Dok. Ini Dok Niken. Yo jaranan Mas, ayo dipethuk jaranan. Ada Trigak, nggih. Oke. Nggih no. Ayo. Jaranan. Tak. Yuk. Malah, ayo. nyolong pitik. Oh, joget kedadap. Aku badhe niken yo kalah umur kono wis senom tenan kono. Ya kuwi. Ning aku acung jempol karo Ndoniken wis. Apa-apa? Lah iya no ing atase paribasane wit biyen ana ora tau leren lho iki. Iki alron bocah iki. Tenan. Iya to, esuk campur sari awan jaranan bengi wayang. Wayang terus bengi esuk meneke rondo. Wis kanggo rondo barang. Nganu apa to? Tekes nuwun murih sehat selamat akeh rezeki. Heeh. Oh panjenengan iki yo mumpung masih muda berkarya. Leres. Sudah tua kaya raya, besok yen mati masuk surga. Amin. Pangestune Pakde. Heeh. Nduk Niken, ayo sampeyan arep ngaturke lagu apa sing dadi kesenengan panjenengan? Apa to? Wonten pamundutan apa, Mas? Nek niki wau wis niki durung enten pamundutan. Nah panjenengan arep ngersakake kepengin nyanyi apa? Tak merdikake. Kowe sing seneng lagu apa? Pentingamu apa? Pentingamu to? Apa? Apa ya? Kan mawon. Gelang alit mawon nggih. Oh, gelang alit boleh. Tak duetke karo Mbak Dita Intawati nek no. Wis saka Banyuwangi. Wah, ayo. Gelang alit gagrak Banyuwangen. Gelang alit entuk dening kalung. Neng aku dibawani sik ya, Dek. Apa? Aku dibawani sik. Oke. Agen mat kae bawane, ya. Kayak ngapa suarane Nduk Niken iki? Mangga, ayo. Siap-siap ya, Dek. Ayo. Yuk.
kok bengok-bengok dhewe. Iki senggaan ya. Oh, senang pengalaman ku senggaan kok bengok-bengok dhewe. Oh, senggaan toh? Heeh. Bilang dong. Gua kan kagak tahu. Ditinggal ngobrol. Piye ta? Arta gapil tinggal ngobrol. Ning tengah nggone nek lho. Oh, pindah tengah ki rokok. Ngono. Nyeram biai. Sida apa ora iki? Aku maca layang kok dijogeti. Lek lu salam tak kira iki senggaan. Iki lho yo capek gunung jenggleng garap jaranan saking Pak Ambon. Oke. Kadung kecekel luput neh. Yo, Mbak Dita. Pianyo mati kumat bisa. Aku diploroki Dita. Yo, Mbak Niken, Norma Kidul. Lar len kidul alas Ya Dita. Jane iringan apa denyut jantung to ta? Kok ngedak-ngedak. Jane niat senggaan apa ora to? Aja. Taman Sari Nusantara. Muni karepmu ra karepmu. Nesu iki lho. Aja ganggu iki, Darsini kembar lagi foto. Lah Darsini karo dar tenan iki. Ya, ora sudi. Oh Darsini kok karo modar. Yo, dialog iki. Belanda. Dalam jangan
Monggo, yuk, ya yuk. Wes kelakon nelawase isun yari kaget ya
Mbak Nisa lega ayo, Mbak Nisa jembreng sik karo Mbak Niken. Niki enek sing ngersake campe gunung jenggleng. Oke. Mangke garap jaranan sing ngersake Soebul Bek Pak Ambon. Pak Ambon. Iku kudu dipinangkani. Ya wong dasare apa iki wajib kok lagune. Nggih, heeh. Nggih. Iya, diaturke sik. Monggo. Caping gunung jenggleng ning aku nyuwun di menyurake. Nggih, slindro menyura. Heeh. Angel iki angel iki. Mek dudun swara. Angel iki. Monggo. Ayo, Mas Gareng arep jenggleng sapa sik? Oh, lah aku sing nembang sapa sih? Mang pilih. Ayo. Urut tuwa. Oke? Nah. Ayo. El Nino. Ya. Saiki ngebaske aku jagenku soalnya engko ndak beda. Kaya kudune kowe ya wis gathekke ketemu. Ya. Yo. Saben bengi nyawa Yes. Bagus. Mbak Niken, maju. Ya ana kuthuk. Karene kan. Wong mau kejar Ya kancane Mbak Elisa ya kancane. Bela sing kok ngadeg Elisa karo Niken. Lah aku ngadeg apa ora oleh nduk sikil lho. Masane aku sinden gak nduk sikil. Oh sing maju kuwi Elisa karo Niken kok sing berdiri NIN. Opo kuwi? Pengen. Ainin. Yes. Rawani aku. Tak karepe. Rawani. Tak karepe. Ainin. Iya, wis ben tak karepe pemersatu bangsa. Yo. Ganti, ayo Eka. Nah. Kalau ngada bade kau jangan pergi lo. Iya no El Nino. Elingo. Angin. Albino. Ya. Albino lele sing putih kae. Iya. Albino ki wong-wong sing putih njaba jero lho. Kanunen. Kak, kowe ning ndi, Kak? Oh kuwi lho ning arepe kuwi lho. Mosok rai karo gelungan ora iso bedake. Iki jenenge rai gelungan. Wale ya, Trot. Ya. Kira. Sebut omongan. Jenggleng ingsun dijenggleng Pak. Iya. Tembang bae As. Yon. Ya. Iya. Berani dia. Jaremu kan enek wong memberi kasih sayang kudu dibalas juga dengan kasih sayang. Ini ya wong wedoke terus ra kaya wong lanang kasar ya halus kasih sayangnya. Ini nek kasar ngene ya kena kasar no. Ganti Mbak Elisa. Mosok ganti Mbak Elisa. Di Mbak Elisa. Ya. Elak. Piye? Mejet. Oh biasanya der. Yo, tatu-tatu ya. Iya. Dicedhaki buka jendela deh.
Ayo Mbak Niken, ayo. Aku sesuk arep gawa tukang beduk. Wes, tukang beduk jatil tak jak rene. Weknya iso weknya. Weknya iki. Weknya wah lagi wirawiri iki sibuk wong elok. Ya, ayo parian, bakar sini. Anu neno. Menyang kebon. Menyang kebon. Ngunduh telo. Ngunduh telo. Bapak Ambon. Bapak Ambon. Mugi panjang yuswa. Amin. Sesere, ayo. Allahumma amin. Oh. Ya. Mangan kacang. Mangan Kak, sapa sing mangan kacang? Aku. Parian kok ya, mangan kacang. Kita anggere ngantuk galake ra umum. Enak rasane. Bener. Sing nonton wayang Ayan. mugi kathah rejekine. Amin. Amin. Yo, sesere, Mbak Rizky. Mangan klepon. Mangan kabeh. Mangan klepon. Entek telu. Entek telu. Bapak Ambon sehat Ambon. selalu. Amin. Yo, iki Mbak Asri. Ya Sri. Sri. Tuku bumbon. Tuku bubon. Ning ndi ya? Yo kowe ragate pira? Menyang pati. Tuku bumbon. Hah? Tuku bumbon. Iya. Iya, kita ya ketularan nikah iki Sri. Saploe tajak ning pantai cokot gurita itu. Cacahe telu. Telu. Terus Bapak Ambon. Bapak Ambon. Sehat selalu. Amin. Yo, Mbak Elisa. Yo. Yo, apa ya? Apa ya? Terserah ya. Ya oke. Kelon Waduh. Wah. Wah. Apa mau? karo dhewe. Lho kok karo Lah dhewe? ya durung ana kancane. Ya ben to aku kan dhewe mangkate. Ya jadi nesu. Bapak Ambon nyenengke wargane. Amin. Yo Niken. Yo. Nampa gaji Napa gaji ning cedheke sumur. ning cedhake sumur. Mas Bayu Aji, Nggih. mugi-mugi panjang umur. Amin. Ayo iki. Kutuk. Oke, Babon. Luar Babon. Ya. Bagus. Pokoknya akhir kali tak dukung gue. Ayo Kak. Karo iki kanggo katresnanku. Ya, Tuku tongseng, tuku tongseng. dokok ning panci, Dawa ning panci. Pakde gareng, Pati gareng ganteng sekali. kaya Sapi. Kan raja kaya, sesugih kuwi nek didol. Ora dadi raja ora paten. Raja kur kaya kowe kok. Ini lho bentuke. Ayo Mas Gareng. Ya. Wah, aku iki. Iya, Mbak. Oke. Mbak Elisa sih. Oh, Wah, kayak James Bond ya. Ini. 3. 3. Dudu siji. Dudu siji. De Elisa. Di Elisa. Cantik sekali. Aduh. Dan. Aku ki riil kok, ya ngomong Ya. nyata kok. Gunikan. Yo. Ini kan maju kan. Karo Simbah. Yo. Sabar tak gawe sing apik ya, Dek ya. Heeh. Peniten. Peniten. Peniten ki napa? Jarum Peniten pentul. ki kalau Oh, peniti peniwi. peniten. Kanggo baju. Kanggo baju. Gendok niken. Gunikan. Pancen ayu. Ya. Riel lah ya. Yo Ika. Aku Pakde. Nyapa ekspresine Singen. Simbah maju dulu. Simbah. 3. 3. 3. Bukan 5. Bukan 5. Eka. Non. Cat katon cat ora. Apa rumasane demit apa kok sok ketok sok ora iki? Ayune. Oh iya. Ayu sing ora katon sok ora ki jenenge ayu. Iya, wong sok kadang-kadang raiku tak
dawa kadang ora kok. Rai kok kadang ayu kadang ora, kadang ketok kadang ora. Lho iki talem kok. Nesu aku nesu. Nesu kok saya mengkeret. Ntar aku pentil. Yo kanggo Pak Ambon, ayo. Ana neno. Pak Ambon. Ayo wis no. Lho lah jare kanggo Pak Ambon. Lah ya candane nggo Pak Ambon. Oh, lah sing to. Ya wong ngene. Kliwon. Pak Ambon kok kliwon. Lah kok ngono laire kliwon. Wah jare kok gawe pari. Ya Pak Ambon. Pak Ambon. Terus Oh, kok Pak Ambon. Kliwon. iki piye ta jare? Dudu wage. Heeh, terus Pak Ambon. heeh. Tambah sawerane. Wong ngaluk wae. Ora ngaluk wong jaluk. Hebat tambah sawerannya Mbak Elisa. 100.000 untuk Mbak Elisa. Alhamdulillah. Makasih Mbak Ayu. Ya ampun, manis biles. 100.000 Pak De. Tibake wong ayu ya dia duit ya. Iya, Kira ora butuh duit iki. Sing pari anakku sing entuk kowe. Ya iki apa Sultan ya Kak? Dan deres. Yo. Panas sudan Aling-aling. ngaleng-ngaleng. Dingleng namanya. Ya, jugleng. Capek gunung. Ngopo ora jugleng iki? Tak jenggleng ya ora disawer, ora dijenggleng ya ora dinehi. Jenggleng ora? Dijenggleng kok tak nehi. Oh. Tak ra disawer tak sawur. Sawer. Disawur iku maksamu aku iki. Kan nek duwike kae, duitke lho. Modar kuwi jenenge. Ora kudu. Kok tak jenggleng ora? Iya. Ngomong, jenggleng. Jenggleng dah, jenggleng. Pisan tok lho, bar iki wis. Bar iki lak jenengan kondur Semarang. Sesuk sing jenggleng neh. Lah iki bengi iki lho, bengi iki wis kondur Semarang. Penyakit. Ya Mbak Elisa. Miss. Mbak Elisa ya. Gantian Mbak Elisa balik lalu. Mbak Elisa aja Mbak Elisa. Ngetan Bali ngulon langgame Mbak Elisa itu garap-jaranan dunia. Kendangan dokomi ayo. Kendangan itan cekel.
Wiwitane langkah jejer saben dinane saya sowe bareng jejer pangane jejer ngomong mas aku tresno kowe karitane wong seneng tunggal kapale Mas Gareng, sawetawis satur panglipur ya Mas. Nggih, masih kata lepat yun bumi samudra pangaksami. Terima kasih untuk Mbak Elisa, sukses selalu, waris, rezeki lancar, dugikan ya ngono, sehat terus. Pokoknya ojo nganti kesel oleh gelut marang kabudayan. Ayo Mas Gareng arep paling dawa apa? Ayo. Mboten langkung. Selamat untuk Bapak Abon, Pak Yarno, sak keluarga besaripun. Nggih. Mugi-mugi jalinan silaturahmi tersambung di lain waktu dengan keadaan yang sehat walafiat. Amin.